Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amit pasang kalimantabi ilo dina tinebihna ing ilo duni sinabetna ing tolak sari dumawa ing pawang toang linepatna saking sarusiku dendaning Gusti ingkang Maha Kawasa cinaketna ing kanugrahan wineng wibawa luhuring budaya mugi sembada budi kang tulus. Mugi mangke saged handayana dumateng para lenggah kagung miwah putri ingkang satu winantuing pakurmatan lan ugi kunjupipun para tamu kagung miwah putri ingkang satu winantuing suka basuki lan ugi kunjupipun para nisepuh sesepuh ingkang tansah anggung hamestuti dhateng pepoyaning kaltamen ingkang saestu pana ing pamawas miwah lebda ing pitutur ingkang dahat kinabekten langkung-langkung kunjupipun para alim, para ulama, para kiai, para ustad-ustadah ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi kang pinangka dados panuntun kiblating panembah mugi mangke tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Dene inggih kepareng mriki kula ngempil kamardikan panjenengan sami ingkang nedeng imbal wawan pangandikan saha imbal wacana ingkang kanthi wacaka. Dene inggih awrat anggen kula hamdi dawuh keparingipun Bapak Kurdi sekalian Ibu Puji Lestari kinar ngaturaken menggah lumadhi adicara paregyan payuwahan dawuhipun Dyah Ayu Dita Lestari putra putri sampinipun Bapak Kurdi Ibu Puji Lestari Gedongan Colomadu mangke kepareng badhe kapsudha dawuh kalian Bagus Wawan Eko Nugroho putra jalu sampinipun Bapak Widodo Ibu Saryati saking Nggaron Desa Kalianyar Kaliancar Selogiri Wonogiri. Namung kawula sadèrèngipun kula aturaken langkung priyin kunjupipun para tamu kakung miwah putri. Monggo sami kula dherekaken kunjukaken puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi ing paregyan ingkang kagelar panjenenganipun Bapak Kurdi sekali mangke purwa madya wusananipun saged lulus raharja kalis ngurbeda niring sambikala. Panjenenganipun para tamu kepareng mriki kula ingkang tinuding kinarya pambyahara badhe ngaturaken menggah lumadhi adicara ingkang sampun rinyacik rone lantam panjenenganipun Bapak Kurdi sekani Ibu Puji Lestari binantu sangjaning para kadang krida dharma ing Dukuh Gedongan Kalurahan Gedongan Kecamatan Colomadu kalebet wewengkon Kabupaten Karanganyar. Menggah adicara ingkang angka sepisan niki jengkaripun sirat maja panten putri saking sasana busana lumebet wonten samadyaning sasana paregyan. Imiku kepareng badhe kakanthi panjenenganipun Nona Maina dalasan Nona Yahra. So kadherekaken fatasa kembaran anak Angger Rizal dalasan anak Angger Sarga. Jengkaripun sirat maja panten putri mangke kepareng badhe kaptrasaken panjenenganipun Ibu Riyas Ibu Ida.
Mbah bilih pinanten putri sampun kepareng lenggah pepak sinarja wonten samadaning sasana kang rinengga. Tumunten katungka sawanipun Sirat Maja Panten Kagung pun bagus Wawan Eka Nugroho. Kami jil saking sasana pangrantunan tumuju wonten samadaning sasana paregyan. Ing mriku kandheng stawis badhe kawontenaken adicara pasrah sopanampi. Ingkang kepareng badhe amasrahaken ing panjenenganipun Bapak Widodo kan Ibu Saryati. Ingkang sampun kepareng nyuwun gungan panjenenganipun Bapak Sutrisno. Wondene jumenipun Bapak Sutrisno mangke jinajaran panjenenganipun Bapak Sri Widodo dalasan panjenenganipun Bapak Sugiarto. Paripurna pasrah tumten pinanganten kagung kepareng badhe katampi panjenenganipun Bapak Kurdi sekalian Ibu Puji Lestari. Ingkang sampun kepareng nyuwun gungan panjenenganipun Bapak Sunardi sarjana pendidikan. Wondene jumenipun Bapak Sunardi mangke jinajaran panjenenganipun Bapak Suyanto dalasan panjenenganipun Bapak Trimo Makhrub. Paripurna pasrah sopanampi tumeten klajengaken adicara ingkang angka 3. Pinangka deleging paregyan paiwahan ing samangke anenggih panggihipun Sirat Maja Panten Sarimbit. Salebetipun tata patara panggih ing kepareng hanmetakaken uba rampi kagem panggih anggih panjenenganipun Ibu Rias Ibu Ida. Wondene ing kepareng hangasta Sekar Mayang sakembaran imangke badhe katindak panjenenganipun Ibu Prih Sasono Dadi dalasan panjenenganipun Ibu Suryani. Paripurna adicara panggih tumeten klajengaken adicara ingkang angka sekawan nunggih adicara adat Jawi kacar kucur bobot timbang tinampen gunakaya. Ing mriku kepareng badhe kapitanesaken panjenenganipun Ibu Rias Ibu Ida kalajengaken sungkemipun ingkang putra pinanten Sarimbit tumanduk wonten asanipun ingkang Rama dalasan ingkang Ibu. Ingkang kepareng hang lolos duwungipun ingkang putra pinanten Kagung panjenenganipun Bapak Yusuf Solikin. Mbah bilih mangke paripurna sungkemipun ingkang putra pinanten Sarimbit tumeten kalajengaken foto keluarga ingkang angka sepisan. Tumeten klajengaken adicara ingkang angka gangsal nggih atur mangayu bagya saking panjenenganipun Bapak Kurdi sekalian ingkang sampun kepareng nyuwun gungan panjenenganipun Bapak Diharto sarjana ekonomi. Wondene jumenipun Bapak Diharto mangke jinajaran panjenenganipun Bapak Yusuf Solikin dalasan panjenenganipun Bapak Budi Raharjo. Wondene jumenipun pinanten Sarimbit dalasan ingkang Rama dalasan ingkang Ibu ingkang kepareng paring pakurmatan kunjuk panjenenganipun para tamu kakung Putri imangke kasembahaken panjenenganipun Bapak Prih Sasono Dadi sekalian. Kalajengaken adicara ingkang angka 6 nunggih adicara nyebar udik-udik utawi tumplak punjen. Bilih ingkang hamengku gadi imangke putra Waragil. Tumeten kaadanan adicara tata upacara Jawi anenggih nyebar udik-udik kang winastan tumplak punjen makaten. Kajengaken adicara ingkang angka 7 nunggih kinarya pratandha purnaning gadi paregyan paiwahan ing samangke. Kinarya pratandha purnaning gadi paregyan paiwahan ing samangke. Mbok bilih pinanten Sarimbit sampun kepareng kadheraken sengkar saking sasana rinengga tumuju wonten sajenging wisma paregyan kinarya pratandha purnaning gadi paregyan paiwahan ing samangka. Wondene ing kepareng handheraken jengkaripun Sirat Maja Panten Sarimbit dalasan Rama dalasan ingkang Ibu imangke kasembahaken panjenenganipun Bapak Yusuf Solikin sekalian. Makaten sanjenengan lenggah kakung miwabut ingkang satu minantu ing pakurmatan lumadhening adicara paregyan paiwahan ingkang kagelar panjenenganipun Bapak Kurdi Ibu Puji Lestari. Mbok bilih panjenenganipun para tamu kakung miwah putri mangke tasih wonten sakjaroning paregyan laju kewala lumebet wonten semadaning sasana paregyan nglenggahi krasa ingkang sampun kasemedhaken kanthi kebaing
kamardikan sumangga kula dherekaken.